Iki nyambut gawe ket mau. Ket mang. Oh, ket para esuk Kang teko. Lah reca iki ditekoki. Ono aku petangi pisut reca terus iki lho. Sumpah. Wong ki sing sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar. Mbone ancuk kancane. Reca meneng. Reca iki ora oleh. Reca kok omong ora oleh. Reca iki harus diam. Reca ku gak ro duwe. Gak ro. Kene rokok situk ae. Percuma oleh duit percuma. Matane kliru. Mataku sing disumet. Meneng. Wis to ayo kene. Aja nyotot. Aja nyocot ae kok masaku wong kok. Wis, oke. Gak makan kene. Gak makan. Gak makan. Gak makan. Kayane nek rokok tok kurang mandi. Matamu. Wis makan iki gak makan. Kayane nek rokok tok kurang mandi. Iki reca iki kudune awake dhewe nata. Lah, Aja nganti reca kok sampe dirusak. ora oleh. Kudune diresiki. Lah. Duwe reca kudune rungokne. Dirungok. Ora. Diruru. Jembek. Diresiki. Wong jenenge reca iki meneng. Ben ke rumah. Ben ke rumah. Iki nek gak oleh. Ya, Tak kiwire. sesuk lak. Ceng. Kekot ngojoke. Meneng. Mulai sampe ra diresiki, sampe ana apa-apane lumpeten sapa tanggung jawab. Wah, iya. Iki lu barang purbakala. Purbakala. Dadi iki awake dhewe umpamane ya ora? Kesuwen langsung ini. Ya nek iki kurang, tak uyuane cocok. Aja, Mbak. Ano, Cil? Piye, Mbak? Ngono. Aku rene iki njaluk nambah barat bojoku. Ora rupa bayi. Lah terus, Alah, rupa macan ngono. Ayo, kowe tanggung jawab. kacau iki. Aja, wis ngene, tak totone. Heeh. Sesuk aja njaluk ning kene, njaluk ning liyane. Wong ki reca. Oh iya, reto gak patek mandi kok. Nah, Ijet ora. potongan moha. Ya. Wis, Kang, aku njaluk tulung iki reca iki kudu dijaga. Heeh. Aja nganti reca kaya ngene iki digawa pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab. Lah, betul. Padahal umpamane kok Iya. Sampai satu ngene bicara. Iya. Aku Reca. Benang merah. Aduh. Taji ngentut nang cocotku. Ayo tapi dadi reca sih. Aku tak ngomongi sing jaga. Mang mula kuwi. Heeh, iya. Dadi awake dhewe duwe kaya ngene iki wis luar biasa. Luar biasa bener. Ya, Contoh. contone. Angel reca kaya ngene iki. Lho, irung bisa didemok. Iya. Lambe iso kilir-kilir. Iya. Ndak ada. Iya. Iki reca campur karet. Oh, istimewa berarti. Istimewa. Gulune nyepir tak songgone ya. Ya, Gulune. aja. Mang mula kuwi umpamane awakmu duwe Ya apa karep? model kaya ngene iki. Lho, reca sing kaya ngene iki Mm-mm. kudu ditata. Lho, karepku kan ngene, Acil. Piye? Lah, Nek wis koyo lah. Rumangsamu mek wong wedok dicekel susune mesti merangsang. Iya. Kene tak. Sabar. Reca. Pengapesane wong wedok dicekel susune. Iya, reca meneng. Sing penting oleh Duit. Mula to Kang. Ate gadekae duit tak pateni percil. Mula to. Aja nggo dolanan reca iki. Susune aja mbok nggo dolanan langsung. Piye, Dem? ya wedem. Piye? Ya wedem. Kudune ditata. Iya. Ambune ngalah-alih batang ya.
Dijaga kelestariane. Kelestarian Aja sampe dicolong wong. Ambune iki langu. Hmm. Iki reca kuningan. Apa nek reca kuningan? Ya iki. Wis, aku matur nuwun kan. Iya iya Cak Percil. Aku isih sorene, aku matur nuwun kabeh. Ya. Gawe sapa-sapa gawe anu kabeh iku kowe iki meneng wong dadi reca kok. Reca. Uman-uman aja kuwatir. Cerewet to. Iki kene jel duit iki. Duitmu kene. Keri lho masamu. Iki apa to? Dan Benang merah. benang merah. Benang merah. Diseneni abang. Diseneni abang. Gak ngurus petang dino reca terus. Diseneni abang. Diseneni abang sampai luput. Paham? Nyambut gawe kudu Ikhlas. Ina wa ma'asa. Diri. Masih diantem babak apa ina wa ma'asa bi. Diri. Kacau, kacau. Kacau. Ya. Kowe pesenmu kok tak cekel Cak Percil. Alah kok dipang-ipang. Tak jogo. Wes. Iku tok ae wis. Ya wis cukup. Reca boto apa lho ora boto mangan Ora boto boto munggih. Iku Kowe cukup. duwe ijo jesok mana. Sesuk bakal iso abang. Sabar. Aku mari dianiaya wong mek dibayar 50 biasane langsung ngudunen. Siapa kau? Ben selamat Kang, ben selamat Kang. Ben ora udunen. Tambah. Lah, Wis mangkane kon Ya. percaya aku enak-enak uripmu cuk kuwatir. nyocot iki. Wong soge, iki wong soge. Saking sogene boleh kaya wong gendeng. Asline wong soge. CEO. CEO iki. Jan ayo timbane kesemprot. Wong gendeng kok sik eling dhuwit ae. Wah, Aja gendeng. kula ngerti sampean CEO sing macak wong gendeng mboten napa-napa. Kula layani. Sampeyan CEO kate ndolek napa to mriki? Heh? Oh, basa Bangladesh kaya iki. Piye? Iki kaya wong gendeng temen iki. Hei. Sa. Sa. Iki dudu CEO. Cuk, kena sambele. Atung ngerti abang. Buat. Aku ditoni. Ditoni. Diuyui ta. Buat. Tolong. Aduh, Atung iso entut. Atung ngono ku. Atung. apa kon kok turu-turu ndok kene kon kate gendeng kaya apa? Turu matamu katarak yo. Lah kok apa nyambut gawe turu ya soal dhuwit ya apa? Yo kok sing gendeng.
Lho. Kok lapong joki kok malah mbok tinggal iku? Lah aku kepethuk wong gendeng wedi aku. Oh, Iki apa maneh? Jajal tak soroso. Kap, lho, nggih, Pak. Kok nek gak tobat gak leren, percil lapor nang kantor polisi. Lho, ampun ngoten, Pak. Ampun ngoten. Ampun, Pak. Kula niki nuruti karepe Okta, Pak. Percil nang kantor polisi kok nek gak sadar kon. Kon ngene iki penipuan sanjipak kon sanjipak. Penipuan. Berarti mboten kantuk. Wis lerenono aja nyambut gawe ngene. Ta leren. Nyambut gawe sing kalah. Iki Pak, sing ngongkon Pak. Wong ate gendong kon sing garai kok iso. Wis karo urusanmu wong papat. Wis ngene lho. Nggih, ya. Tobat wis. Nggih, Ayo nyambut kula tak gawe leren liyane ngoten. ae. Nggih. Iki dinteni wong lambangan. Nggih. Lakone apik bengi iki. Bengi niki. Lakone naga baru klinding. Apik permintaan. Lakone rame. Ayo njaluk pangestu dulur-dulur Heeh. dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.